Tapi kan ada sisi foto dulu. Sama ngetem. Pambut. Kan nyanyinya langsung kayak gitu. Iya, langsung ke ini aja. Kok ada foto. Orang kirain nyanyi dari sini ke Kuade. Enggak. Kuade dulu. Enggak nyanyi dulu kan tadi katanya kalau nyanyi dulu. Nah, ini apa ya? Iya. Dumawur mangawawur-wurahan bangarane ngajurit gong maguru kongso tetek kaya butula para pandriting turangga hesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu habit arta manik sejatining alam ingkang tinuding ing jagat ya bandaku ya donyaku adiku sing banget ndak tresnani Yayi Kumbakarna ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Dasamuka ya Kakang Rahwana Raja Mijadimu aku Kumbakarna. Paman Patih Prasta paman. Kula wonten dawuh tinimbalan anak angger
Amiji ingkang pamaning kepatihan kula pun prahasta. Marmane Yayi Kumbakarna kang sarta paman prahasta sun timbali. Bebasan adoh ndak awet cerak-cerak saya ndak araketake. Muga yen ora ana babakan ingkang bakal ndak rumpaka marang kowe sakloron. Ora ana liya ana ing pasewakan agung iki panjenenganing Sun Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana-raja lagi duweni gegayuhan. Dasamuka duweni idam-idaman gegayuhanku ora ana liya Dasamuka kepengin ngelar jajahan. Rahwana kepengin bakal ngelar jajahan, kowe kabeh padha nayukyani apa ora? Yen to panjenenganing Sun Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana-raja jumeneng ratu amba jajane. Akeh para raja miwang Narapati sing teluk tumungkul karo Dasamuka. Iya. Iya Kakang. Aku nderek mangayu bagya awit saka niate Koko Prabu anggone bakal angelar jajahan mung wae Kakang. Senadyan to akeh para raja miwang Narapati sing padha teluk tumungkul marang negara Ngalengka iki sak bisa-bisa aja nganti ginebak sarana peperangan. Awit apa? Awit para raja Narapati kabeh kuwi mau padha gandrung lawan tembung kerukunan, padha gandrung lawan tembung kautaman. Yen kaya ngono kuwi mung lagi gampang diucapake ana ing pangucap. Karepmu para raja lan Narapati emoh perang mergo gandrung karo tembung rukun, gandrung karo tembung kautaman. Ra ngono lho Kumbakarna. Iya Kakang. Tumrape Dasamuka kaya ngono kuwi jenenge ora perwira. Ora kondang, ora kuncara. Kuncaraning ratu kuwi tumrape Dasamuka ratu sing amba jajane. Lar jajan kanthi cara adu ta sing balung kuleting kulit. Maju ketok dadane, mundur ketok kikire. Lanang iki ngono kuwi. Ora malah ketoke apik ning ngarepe. Ketoke apik ning ngarep ning nguri ngrasani elek. Gawe status. Lanang cap apa ngono kuwi? Seneng kowe lanangan ngono kuwi? Mestine ora Kakang. Mula kuwi. Bosik. Saiki karepe Kakang Dasamuka, karepe Kakang Rahwana-raja arep ngelar jajahan. Banjur negara ngendi sing arep kok bedah? Negara ngendi sing arepe kok nggo tambahan? Anggone Kakang Dasamuka bakal anglar jajan Kakang. Gusti bakal paring pituduh Kumbakarna. Buta Pandhawa tata gati saya yen riyak sasara maruta Pawon-pawon margana samirana lan marayang Pancabayu kula ingkang sowan sinten lagi cawawan sabda horeg kang sumewa gegering
masewakan ong kata samyana arga wonten dwi rada mekta pedhot ing wantilan saweneh anarga ambit pasang kaliman tabik sinabeto ngila-ila duniti nebihna saking siku dendaning Bathara Sinuwun kula ingkang sinuwan paduka sinuwun kawula nok-nok non ora pangling ndak waspadakake iki kaya buta lokapala kawula nok-nok non nuringgi nderek sudi amastani kula pun tenung goh muka padha becik sak tekamu tenung goh muka inggih awit kasembuh rekah pangestu paduka Sinuwun Raharja piswaran kula boten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu mugi kunjuk sahandhap padha paduka Sinuwun kowe ladyalah ya pangabektimu wis tak tampa gawe lega gambira ya singsun goh muka sakwise satata anggonmu sowan morenggal matura apa to wigatine goh muka sowan ana negara ngalengka kene Sinuwun keparenga munjuk atur sowan kula kautus kelawan ingkang Raka Sinuwun ing Lokapala kinen ngaturaken nawala kunjuk wonten ngarsa paduka ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka goh muka kula wonten dawuh kowe dititipi layang karo Ratu Gustimu Akang Danapati kinen menehke marang Dasamuka lakar kasinggihan dawuh pangandika paduka gawa rene layange Pratore nampi Gusti Yayi Prabu Dasamuka yo Kakang Danapati pun Kakang Sri Danapati yo paring eling marang sira lho kandhaka gon mono ruti lho wartane mana Nadya ngelanjakan ngerangsang mreng Suralaya Yayi Prabu Mara eling sapa nandung iblis bakal mundur wae Kakang wis Kakang etan-etanan
Rodo montap lir kinetap duka yaya dene pijojo bang mawi ngowengit kumedhot patoning lati netrandit undarandir lantang perkara desmalaning rat leketing jagat gelah leng bumi panos maning dadelan suket maning bawana yangsat Kakang Danapati apa ora ngerti apa ora kulak pawarta dol pangrungu Dasamuka ratu ra kuat mambu tantang lah kok ngelingke karo Dasamuka aja temung Kakang Danapati dewa medhun dampyak-dampyak nggawa gaman bledhek ora bakal bisa mendhake sing dadi niate Dasamuka lah kok lak diapure Kakang Danapati ngremehke nantang bedah lokopolo bajingan minggat minggat kabeh minggat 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 bajingan ra enak iwake ora ajar lantang halus karo Dasamuka gelem ora gelem ngalengka kudu itu karo Lokamala muga entuk pengasih saka Gusti Kang Wasih hei wadya bala ngalengka wadya bala ngalengka angene sing bengok-bengok ora kur dalang ngene waton lanang nyekel gaman Raden Wangir sing daging bathok wadahe getih Lokapala ratake kawan bumi umrih kang bala lumares Budaling wadya puspa warna-warna busanane saking prawadya abrot busana swarane rame gumuruh domba ing samudra
nyung saraning wadya kang lumampah kumpul sajara tata tancarup teni rama parana angang waja miwang bending ungkung aresang argyana pate kang minangka cucuk ing prawadya bala Ditya Kalaga Lambu wonten dawuh Kyai Patih apa dene kowe Suragati ya wonten dawuh Kyai Patih wis sawetara suwe anggonku lan kowe kabeh nunggu marang tekane Siguh Muka ingkang dinuta sinuwun Prabu Danapati saperlu kirim nawala kang surasane tulis sinuwun Danapati masrahake negara Lokapala sakwutuhe marang Prabu Dasamuka krana sinuwun Danapati banget ngeman marang rasa paseduluran ing pamrih supaya Prabu Dasamuka mendhakake sifat angkara murkane sifat nista budi candala apa maneh kabar sumebar pawarta wis warata manut kabare Mbok Bakul sinambi wara kalamunta ratu Kalangkadiraja ya kuwi si Dasamuka bakal ngrangsang wujute kayangan Suralaya makaten Raden Patih ya pancen bener nanging kula kok nunggu dateng kabaripun Goh Muka kok kula anggraita tangeh kelakone sinuwun Prabu Dasamuka badhe mirengaken menapa ingkang dados pitutur kang sarta pituduhipun sinuwun Prabu Danapati. Maknane kepiye? Goh Lambo. Awit sampun dados lagu lagon lagianipun Ratu Ngalengkadiraja. Prabu Dasamuka menika sampun kondhang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya ing reh kamurkanipun wegah nampa wewarah nampik pitutur becik duwa piwulang utama ndak kira iki mengko bakale ya kaya mengkono nanging sadurunge pasulayan dumadi prayoga ngenteni luwih dhisik ngenteni tekane Siguh Muka ula ingkang sowan sinuwun mati aku loh iki Goh Muka sing wis bali daleweran sing dadi getihmu kepiye nuwun inggih Kyai Patih kepriye pawartane anggonmu kirim nawala ana ing negara Ngalengkadiraja lah kok dadi gubras getih sing dadi ragamu aduh gagar wigar ambabar wirang Kyai Patih maknane kepiye Prabu Dasamuka pranyata mboten purun anampi menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun nuwun inggih sinuwun ing Lokapala Prabu Danapati nanging malah Prabu Dasamuka badhe adu ta sing balung wuleting kulit badhe ngebak peperangan wonten negari Lokapala Kyai Patih lho weh loh edan
Sigra cancutku mregut ngembat watang ngrabasa mungsuh tangkep jojo kantaran bau sayakti ya jagat ya diwa ya Bathara pranyata ora kena ginawe becik Prabu Dasamuka goh lambo ados pundi Kyai Patih Suragati ados pundi Kyai Patih waliken rasamu kirake wadyabala sak cukupe jangkae dhewe wong-wong negara Ngalengka Sigra bala kang tumingal Prang campo samya medal lir tatit wileting kudu lir tatit wileting kudu ong danyuwang gong manguncang niti bincang sangaji mijil Latinyo ngedali wuwus tresna Surawilaga kaya buta singa regil ing Prabu sandangane sapa iki Warangka Patih Lokapala Banendra aku Banendra pancen bener prajurit segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tombake nyrangap kowe Jatiangaran sapa wae sing dadi kekasihmu
Semenggung pangkatku Kakesete Ratu Gustiku sinuwun Prabu Dasamuka ya ora Wanaraja bintang samudra aku bintang samudra ya sing mburi wis ki samudra aku mburi dhewe mensen samudra aku bola bali negarane wong elek jenenge isine nggo romben apa abamu tak bedah lho kepala anggepe apa Ratu Gustimu sing jenenge Sidanapati wani ngendhake kang dadi tumindak kang sarta pakartine Ratu Gusti Prabu Dasamuka wis jamak lumrahe wong kuwi ngelingke babakan kabecikan lan kautaman oh redep sing tak golek Ratu Gustimu dudu japuramu sembodo ingkang jinangka arep bedah Lokapala kang sarta nemoni Ratu Gusti Kusin Prabu Danapati lamun wis pecah dadane ilang nyawane Banendra edan-edanan turah kendel kowe maju kepara ngarsa legane atimu legan golek momongan pupunuk golek pacangan marangi tatal graja tumpang suh tebyah datamung sati gaut setakom dosa wae Banendra tanan kemping lorong gencak pasti
Wah. Has. Ah. Hi. Ete. Ah. Ah. Hus, kat, bro, et, at, wah, wah, wat, wah, hey, ah, oh, wiyo, hey, ah, ho, laya, het, ah, het, ah. Manganjur lagu ning angin kukur hagarane ngarego guru gurnita reh kagiri-giri desmalaning rat leketing jagat gelak-gelik bumarus paring jajal sukretaning bawana setan membo manungsa Padyabala negara ngalengka padha gulungen genderamu bongkok ana gegaman we Banendra sak cindil-cindil abange 1000 bareng maju 100 bareng ambrus ibarate wong negara pring aja mbok pilih sing lempeng-lempeng iki diangkele hadep ana Nalendra ngalengka diraja Praputa Samurah para raja ora nganti setugel dirak gulung Lokapala Banendra iki ya pangkatmu apa ning Lokapala patih watih wenjeng lara ning mripat ki Prada tatane di margot tas wah ambruk le iya ngancep irungmu kowe iya wah
buangka. Ayo, ndilane kroco lo koplo ayo, ikroyon bajingan kowe. Surogati apa? Goh lambok belah. Yo, diliane. Begawan Wisnungkara. Apa kowe sing kondang umandange titis Bathara Wisnu kuwi apa piye? Yo, jarine wong-wong pancen kaya mengkono. Sing ketitisan diapur kok jari wong-wonge piye to? Titis Wisnu raine tetek melek. Kowe ayo mendak. Ayo kowe baliya ning Alengka. Aja gawe geger mapan ana ing negara Lokapala. Ana paribasan rukun agawe santosa trah agawe bubrak malah dalil. Iki dapure. Wis sing ngelingne dosamu kok. Wis ngelingne Kakang Danapati sing ngelingne dosamu kok supaya anggonku leren tumindak angkara murka ngono apa piye? Ayo. Prajurit bongko kabeh babatan pacing. Yo. Ratu padha ratu, ayo Kakang Danapati ora usah gagas tembung dulur. Ning kene eneke wani apa wedi urip apa mati. Ayo. Wani apa ora? Ayo tak ladeni ngejak pirang dina. Edan-edanan. Banyon sing gletak kowe Kakang Danapati. Aku jane mbleh nganggo pedhangku kaya mentol tak babat gulumu aku ngeman pedhange. Ngeman pedhangku kecipratan geti wong pengecut kaya Danapati. Ayo, ayo ngadeg to ngejak pira atene rawa rontek.
dadi pakan gagak bathangmu Rahwana Pancasanya. Rawa rontek. Wes. Amar pamoreng suksma sinut maya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana Narada ya Kaneka putra ngene iki nek geger aku kami tuaning para dewa sing bingung. Angger enek geger mesti kami tuwa sing bingung, ngono. Sing siji Pancasanya, sing loro Rawa Soptek. Walah. Wis kinodrating jagat pinesti ing widi pinurba kelawan para dewa. Kalamentine iki Danapati wis pundhat sing dadi darmane urip ana ing Madyapada. Awit gedene lelabuhan Danapati marang jagat saisine dina iki Danapati kabanjut mapan ana ing kayangan didadekake dewa mapan ana ing kayangan Suralaya. Tugase utawa kewajibane ya kuwi kon jaga wujude kembang Dewa Retna. Wis Danapati. Ayo, wes. Weh. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Perang tanding iki mau tak itung, tak rasa-rasake ora krasa kok ngentekke 7 dina 7 bengi. Anggonku Bandayuda musuh Kakang Danapati. Aduh, kasekten antaraning Pancasanya kelawan Rawa Rontek ya. Lah kok para dewa ngunggahke Kakang Danapati, mbuh ora idep. Lokapala bakune dina iki dadi kukubaning Rahwana. Lokapala dadi negara jajaning Alengkadiraja. Pak Sawang kae kaya ana gunung. Mapan ana sak mburine negara Lokapala. Gunung kae kok sumunar mawa kekuwung. Kae sajake gunung kae isih kelebu ke bawah perintah ana ing Kukuban utawa wilayah Lokapala. Weh, elok men Lokapala. Nek duwe gunung sumunar mawa kekuwung. Ya, ajak paranane. Apa sing mari sumunar kae? Taruna hangutiya sanes ora makasan kuning mati masuki engkang ron tanake gunane bisa Tarun mahutiya
nalika ana ing ngarep kaya arep tak rubuhke negara Lokapala. Nanging bareng aku tekan gunung Lokapala, saklebatan aku weruh wanita Sulistya ing warna. Selawase aku urip ngalengka iki kebak wong ayu, nanging kok ora kaya iki. Ketemu kaya lagi saiki. Ora, wong ayu. Aku arep takon karo kowe iki sejatine sapa? Iya Rahwana. Lho, kowe ngerti aku? Ya kowe Ratu Ngalengka Diraja Rahwana Raja. Bener. Aku Rahwana Raja Sumurupa. Aku widodari kayangan. Sesilihku Bathari Sriwidawati. Sriwidawati iki kowe? Iya. Layak to layak. Iso ngluluhke atiku sing lagi makantar-kantar. Ning tak kira ora mung aku dhewe. Wis to sapa wonge? Sapa to wonge? Nesuwa dikaya ngapa nggeruh kaya kenekan iki. Ajur atine edan apa piye? Ya temene Widawati, iki mau Lokapala kaya arep tak obong-obonga. Kaya arep remuk-remuk. Tak lebur-lebur ning aku bisa dadi luluh bareng aku weruh karo kowe. Wis saiki apik-apikan aten. Gandeng kowe wis bisa ngluluhake aku Widawati. Pilihane nggur loro, aku melu kowe apa kowe melu aku? Wis pilihan. Pilihan, rong pilihan. Aku melu kowe apa kowe melu aku? Kowe njaluk apa? Negara Ngalengka nduk jaluk tak wenehne. Kandha kowe njaluk apa? Rahwana. Piye? Wong jejodohan kuwi dasare apa? Dasare tresna. Aku tresna karo kowe. Ana ing negara Ngalengka ki tak data. Wong ayu ki jumlahe 5.500. Sing ayu karo manis tak jumlah ana 2.200. Sing ayu manis sedep ana 1.500. Sing ayu manis sedep gemati nggur 550. Ning bareng tak rasak-rasake sing ayu manis sedep gemati sedet kewes kok nggur mlumpuk ning kowe. Kowe tresna karo aku ning aku ora tresna karo kowe. Kowe ngarani aku elek ngono apa piye? Kowe ngarani aku elek kuwi mergo kurang telaten nek munyawang. Tinimbang aku dadi jodhone wong angkara murka, luwih becik tak entengake patiku. Wah, ora kena tieman mati tek aku kowe Widawati. Hey! Aja mlayu. Hey! Obong